aja nganti keprocut niku nang konangan riko yang. Tak hati-hati ben ora konangan. Anak ulun wis geni, ora bakal aku keprocut omong. Kula niki lek duwike sik wutuh mboten nate keprocut, kecoba kliru. Ya, pun yang tak tinggal. Iki kok Bathara Kresna ora suwe maneh wis teko ana kene. Kresna madhep sekaring taman Surarebot ngeblatakan gajah ira saturangga Kresna sompeng Kresna sompeng Wijaya Kusuma Kresna sompeng bergendong bapak pong anake wae semprong mati kobong titah moyo padha anak ulun yuganing kita Sri Nalendra Bathara Kresna apa padha becik kahananira anak ulun duh pukulun saderengipun ngaturaken sungkem bekti mugi tumanduk wonten pepada dalem pukulun padha wenenang anak ulun ya tak tampa bektinira kang kunjuk marang jeneng ulun pangestu ulun genten tampanana ya ngger dawuh kapundi pukulun dadosaken jimat kaiwangan duh yang padha wenenang bekti kula mugi tumanduk sandaping pepada paduka pukulun anak ulun yuganing kita Bathara Kresna iya tak tampa kanthi becik pangestu ulun tampanana ya ngger dawuh kapundi Kurawalan anggen kula nampi pukulun dadosaken jimat kaiwangan ana apa Kresna kok dadi kaya-kaya kesusu-susu enggak ana bale marca kundha maneh ana apa duh pukulun kula menika wonten nggeneng kraton Ndarawati judheg rasaning penggalih kula peteng dedet lelimungan wong Bathara Kresna kok atining peteng dedet nalare cupet iku ana apa ngaten nggih kula kait manyumurupi wonten ing kraton Ndarawati menika kathah wonten ingkang sirik boten remen kalawan kula alitipun gawe lelara agengipun damel patining Bathara Kresna ingkang angka kalih kula menika kecalan abdi kinasih anak ulun sapa abdimu abdi kula menika Mayangga Seta ya Anoman Handayapati Begawan Kapiwara kula mboten mangertosi wonten papan dunung Kresna apa jeneng kananmu ora duweni ngaji pawling nggih sak gadah pukulun nanging saben-saben kula waosaken ngaji pawling mentok mboten saged neratas wonten pundi Anoman Prabancana lah mila kula pitanya dhateng sinten kemawon nyara widekaken wonten pundi papan dununging Begawan Kapiwara mboten wonten ingkang manyumurupi saingga kula menika tujuan kula minggah dhateng Suralaya hamung tanglet kawontenanipun Anoman wonten pundi pukulun
Anak ulun yugane kita titah nayu marcapada Kresna. Ya. Yen jeneng ulun takon menyang Suralaya bener. Awit ulun iki keblating panembah. Keblating panembah ing Triloka Bawana. Ulun ngerti. Muduna golek ana alas Wanawanda. Ana ing alas Wanawanda kuno kowe bakal nemokake sing diarani Anoman Prabancana. Iladialah kukulun menawi kados ngaturaken agunging panuwun daya-daya kula nyuwun pamit pangestunipun tindak dhateng Wanawanda mugi kepanggih Anoman Prabancana. Ya, Kresna. Yen kaya ngono duga digawa. Tak sunake mugi tansah kasembadan apa kang dadi pitakon. Swang Sri Anoman Prabancana singing ana nganing pertapan. Oh yes. Anak ulun yuganing kita Garuda Sekti anggonmu sun gulawentah swita ana ngarsaning pun Bapa Begawan Mayangga Seta apa sekehing ngelmu sekehing pawejangan piwulang pitutur luhur apa ya pancen wis bisa mbok ngertekke nuwun kasinggihan Rama sedaya pigulawentah paduka bebasan kula ngirup banyu kawening ngelmu paduka sampun kula ngertosi sedaya. Oh bagus menawa kaya mengkono kebat muduna menyangare sing gelem tulung tinulung gelar kebagusan gelar kebajikan sabisa-bisa sepi ing pamrih rame ing gawe awit wong urip iku mundhawa ing penggawe. Sapa nandur ala cukul ala nandur becik bakal pila pikole kebecikan ora diundhuh saiki besok ing tembe bakal diundhuh marang anak putumu merga wong iku demen tindak kebagusan dadi manungsa
tantingane Gusti sinebut manungsa kang insan kamil bagus-bagusing manungsa anggoning tindak kebagusan. Nuwun kasinggihan dawuh dalem Rama menawi kados iki kadiarani wana-wanda. Duh, Sang Dwija, Sang Wiku kula ingkang dumugi Sang Wiku. Sewu Sang Wiku kula ingkang prapteng wonten pertapan wonten sajroning alas wana-wanda menika menapa leres papan panggonaning Resi Mayangga Seta. Duh Sang Wiku ora luput semendan pinara sabda pancen kaya ngono. Sudi ing ngarani jeneng kita iki Mayangga Seta. Lah iki putraku sekabat Garuda Pancasiti. Oh, ngaten. Mangko dhisik Sang Nalendra ada saka kraton Dwarawati ngolati pertapan wana-wanda iki kang ndadekake pitakoning apa? Duh, Sang Reksi, Sang Wiku, kula menika setunggal nggadahi mungsuh ingkang ngala pati kula cilike gawe lelara, gedene gawe pati Bathara Kresna, mboten seneng kelawan Bathara Kresna awit tindak lampah kula menika netepi adil. Adiling adil. Oh ngono. Kang angka loro. Ingkang angka kekalih Duh Sang Wiku kula nika ngolati abdi Kinasesun ingkang keparingen nama Begawan Kapiwara ya Anoman Handayapati. Ya Anoman Prabancana. Anoman Prabancana mbok olati menyang ndi wae ora ketemu. Nggih, mboten ngertos wonten pundi papan dununge mandar. Kula waosaken Haji Paweling nyatane mboten tembus. Kula minggah dhateng Kraton Suralaya, pitanyo dhateng Dewa, nyara wedekaken dhateng Dewa kabaring Anoman. Sabda dawuhipun pukulun yang padha winang, Anoman dumunung wonten wana-wanda wonten mriki. Nyatane ora ana Anoman ana kene. Lah inggih niku ngene wae. Bathara Kresna tak tulungi salah siji wae. Ingkang pundi ingkang dipun tulung? Jare Bathara Kresna duweni mungsuh. Nggih. Kula nggadahi mengsah. Sakjane menungso iku aja rumangsa duweni mungsuh. Duwe mungsuh siji ku wis kakehan, duwe sedulur 1000 iku kurang. Mangane aja nganggep wong liya iku mungsuh, anggepen wong liya iku mitra utawa kadang awit selumahing bumi sekureping manungsa kun sekabeng kundat kang urip-urip iki dumadi dititahake marang Gusti kang akarya jagat, dititahake marang Gusti Allah. Lah mula saka iku padha nggelar tresna asih mring sesama, tresna asih marang sepadha-padha. Oh, nggih Sang Wiku menawi kados ngaten menapa ingkang panjenengan tindakaken tak tulungi. Sapa sing arep gawe pepatimu mau sapa? Menika wonten sawijining buta ingkang semedya ngolopati dhateng kula. Duh Sang Wiku. Ya, yen kaya mengkono, ayo Nger, Garuda Pancasiti, ayo digoleki satruning Bathara Kresna. Wah, yen gak sliramu nak
Sopo maneh ayo gelar kebajikan. Duh, sang wiku ngaturake gunging panuwun. Gorong lega rasane atiku yen gorong moteng-moteng Bathara Kresna. Awit Bathara Kresna kang gawe pepalang laku. Ana ndi papan dunungmu Kresna bakal tak alamati. Kok nganti nyegat dalanku anggonku kepingin gawe pepati ning ratu ing Ndarawati. Ratu ing Ndarawati. Mangko dhisik sapa kang ana ngarepku iki? Wah, kepingin ngerti marang aku Sang Prabu Garendra Yaksa. Sang Prabu Garendra Yaksa. Jeneng kita ngolati kraton Ndarawati ku apa sing mbok karepake? Wah, kurang lega rasaning batinku yen gorong gawe papati Sri Nalendra Bathara Kresna. Dina samengko Sri Nalendra Bathara Kresna kesengker ana ing begawan Mayangga Seta apa abang. Wah, ladalah mbelani satru murka yen kaya ngono keplok siji oleh loro. Mati ning Kresna ya mati ning begawan Mayangga Seta. Jeneng kita aja sumbar sing kaya mengkono pati jodoh rezeki gumantung Gusti Kang Andher bae pasti. Ayo yen pancen baumu bisa nyempal Mayangga Seta teges pancen patiku merga Gusti wis ngwajibake temekaning patiku dina semengko. Nanging yen Mayangga Seta ora temekaning pati, Ratu Laknat leletheking bawana Prabu Garendra Yaksa tak sampurnakno dina iki. Elah taala sumbarmu petak kaya kembang wara waribang wani karo Prabu Garendra Yaksa. Apa abamu barat?
Awas kedunge. Kacarita Resi Mayangga Seta lan sekabat Garuda Pancasekti dipun tanting kelawan Prabu Mahendraksa tatap tambining winong ibarat wong bebrengkes mecitat bitinging longkop godhonge kari isine Mayangga Seta lan sekabat Garuda Pancasekti badar wigar sejatining Resi Mayangga Seta Anoman Prabancana sekabat Garuda Pancasekti para Pandhawa. Seta Anoman Prabancana. Nun inggih Gusti, ingkang abdi Anoman Prabancana. Lah kanggo ngadepi Prabu Mangendrayaksa iku menika paduka, kewajiban paduka. Nanging kula ingkang njagi mengke. Ya, yen kaya ngono Anoman, Prabu Mangendrayaksa tak lepasaning Cakra Wiludaksena parat. Kacarita cumloroting pusaka Cakra Wiludaksena natap dadaning Prabu Mangendrayaksa badar wigar sejatining sukmaning Dasamuka bali menyang kubur Gunung Siem.
medun menyang Mayapada. Manik Maya apa sejatining kedadian kang kelakon? Kakang Ismaya jadi Kakang, aku njaluk tolong Kakang, aku dibledik putuku dhewe Kakang. Lho, dibledik putune dhewe sapa putumu? Wis anggeni Kakang. Lho, wis anggeni. Uber-uber. Wis samene iki uber-uberan iki lho apa. Ya Tuhan. Iya Kakang. Mesti ana keluputan iki, mestine ana keluputan. Iya Kakang, awit aku tinangisan dene Dewa Srani kepingin oleh Wayu Cahya ning ngerat Wayu bakal tak wenehno putraku Dewa Srani ing kono putra Pandhawa Abimanyu Antarja Gatotkaca Tapa malah tak usir kongkon bali. Lah iku apa? Lah rene njaluk tolong apa? Dina samengko Kakang suwunging kayangan Suralaya nanging kono dilungguhi mbuh sapa sing dadi dewa. Waduh. Yah, yen kaya ngono ndika mburi ana kene. Sapa rek sing dadi dewa iki? Ayo padha rene kabeh. Kakang Ismaya napa kae Kang Ismaya? Ayo nang gak salin kok tak gebleki ngono. Ayo kono, lambene dilempit sing apik ngono. Dilompokno dadi siji gak mureh-mureh ngono. Ayo nang salin. Kakang Semar, aku kok rika uring-uring. Ayo gak salin tak gebleki kene. Nang salin, konangan kabeh. Lah mulih nang musikan kono kabeh ya. Situ nang gesing kono, nang mulih kono. Salin sing apik kono. Ono ae ya. Balik no. Wis wayah iki, wis wayahe. Ayo. Lah tidukno Wayu Cahya Ningrat Antarja sing bakal kasinyungan. Ya Kakang Semar aku ngestokno Kakang. Oh, aja macem-macem. Ayo balik. Sama
sliramu sing oleh wayu cahyang ningrat. Muga amberkana tumraping para Pandhawa kabeh tansah pinaringan teguh kukuh baku rayu wilujeng. Slamet kaya mengkono. Kaki ngaturake gunging panuwun kaki, Kong. Ndaramu cek mlebu, ayo memuja sesanti, Bagong. Sampun paripurna anggen kula nggelar suraosing ringgit wakucal Purwa. Kang tinata kanthi tatanan tontonan uga tuntunan rinaos kanthi regu regeng renggebing swasana ingkang ala kita dadya sesirik ingkang becik kita dadosaken tepa palupi tulodo slameta kang ditanggap slameta sing nanggap slameta sedayanipun muga Gusti Allah tansah paring berkah muga sangyaning para umat ana ing leladan mundu sewu lan sak piturupe mugia keberkahan Rahmating Gusti Allah pinaringana mubra-mubru makmur tetanduraning keturutan kasembadan apa kang sinedya sing dagang layar pinaringana lancar lan laris. Dewa-dewa sami hanurunaken sekaran kang arum gandane dumawah ana desa ngadesa. Upet manggar mancung sinumpetan sekali merdeka tetep merdeka. Krida budaya jaya salamiyo. Terima kasih.